Ojo lali mancing barang bolo, mosok kerja gogok turu mangkat kerja meneh yo mancing barang to bolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bolo. Iki sing takon dalane mlebu kene iki ya bolo. Ono kae iki wisata Bujina ono kae. Terus gang kene iki mlebu ngiri ya bolo. Nek maju rono arah Salatiga njuk terus ono gang kene iki. Nah kae rono kae. Nah tekak kene iki ana gang cilik meneh bolo. Larenan larik cilik mlebu rono kae. Mentok engko sebelah kiri tongkrongane mancing bolo. Nah mentok tembus kene iki bolo. Kok langsung ketemu iki parkiran tongkrongan sing mancing ya bolo. Terus mlebu terus rene iki ning mburine kene iki bolo nek sing mancing bolo. Lewat gang cilik dalan cilik iki bolo. Wis sepote ya wis kono kae bolo. Ning nongkrong-nongkrong ning pinggir-pinggir kono kae wis ana yup-yupane. Ki banyune munggah drastis bolo. Wingi wis sempet surut saiki munggah meneh. Saiki kan kene iso mancing meneh iki bolo. Kene iki iso dipancingi meneh iki. Wis aku tak ning ngarep kono kuwi wae bolo. Rasa adoh-adoh. Semoga ya dapat poin. Ada cintanya bolo. Mancing ning Bukit Cinta kok enggak ada cintanya. Akhirnya berteduh di sini bolo. Wis iki karo mbahne wis ning kene gasik iki bolo. Tak jejeri. Wis mau kono keren iki ya bolo mentok. Wis langsung wae bolo tak pasang umpane bolo, langsung lempar. Bismillahirrahmanirrahim ya bolo. Cacing wis terpasang, langsung pelete iki bolo, tak bulir-bulir ngene iki bolo. Semoga ada cintanya iki bolo. Wis teko bismillah wae bolo. Tak pantone tekan mangan tekak jam piro iki bolo. Semoga tidak hujan. Nek hujan yo kabur bolo. Wong mesti sok karo angin. Gek entes teko wis langsung andan luhur e bolo. Wis mangsane luhur iki bolo. Burine aku ana sing oleh iwak bolo. Tak udoi bolo. Tak pantone. Gede kae bolo. Wah kok ora diseser to kae. Mas. Unggo tangan ding. Walah, ucul. Ucul bolo. Kanggo seser po, Mas? Kanggo seser. Ucul. Wis bolo, tak lanjut maneh iki bolo. Ben aku iki urung dipangan-pangan iki. Wis ana 2 jam iki yae bolo. Iki gak ono respon wae, strike wis mantap. Ikan pertama setelah menunggu yang sangat lama bolo. Ikan lohan bolo. Poine pertama iki bolo. Lanjut meneh bolo, pasang umpane cacinge wis terpasang. Langsung pelete, tak bulir-bulir ngene iki maneh. Wis langsung lempar maneh bolo. Cuacane ya wis mendung ya bolo iki. Bar luhur cuacane wis mendung. Semoga ya tidak hujan bolo. Wedi karo angine bolo. Badaine iki lho bolo. Wah. Wis lempar maneh.
enak. Lah untuk siji tok ya. Ya. Siji tok. Aku dikasih ikan bolo sama Mas iki yang pojok tadi. Dia dapat satu bolo, dikasih ke aku bolo. Tak terima nih bolo. Matur suwun. Wah, gede Pak. Iwak nila bolo. Lumayan juga ukurannya bolo. Poin iki. Parah jadi. Walah piye iki lirek ngelbokke iki bolo. Buntute sik. Wah, ndak sik asal. Wah, angel. Wis tengok ngene iki tak lebokke. Wis kena bolo. Kae mburine aku ya ono sing oleh iwak meneh bolo. Ya tak doi bolo. Oh, kae luwih gede kae bolo. Wis bertahan. Nunggu iwake lemes dhisik kae bolo. Men iso diangkat. Wis lanjut, aku tak lanjut maneh bolo. Wis kae ono cetul-cetul bolo. Slep. Slep strike. Kena bolo. Iki wae wader bolo. Wis teko diterima bolo. Pasang umpan maneh ya bro. Pelete tak bulir-bulir ngene iki maneh. Wis langsung lempar maneh. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga poin lagi. Aku wis suwi tenan ya bolo rak mancing serong minggunan ya bolo. Soalnya cuacane bolo sing jan parah bolo. Udan terus. Wis ki mancing jan tak tunggoni bolo, semoga tidak hujan. Mantap. Sikat strike kena bolo, mantap. Wader maneh tapi bolo. Rak apa ya bro, sing penting strike daripada gabut. Alhamdulillah. Lanjut maneh, cacinge wis terpasang ki langsung pelete maneh. Wis ya ngene iki bel langsung bulir-bulir. Iki nganggo kail nomor 4 ya bro. Langsung lempar maneh bro. Pentokake kono kae. Shit. Oke. Ready dipangan kono. Wak iwak. Siji loro telu respon strike. Rung strike kena ranono isine bro. Wis tak pasang umpane maneh, tak lemparke maneh wae bro. Telat mau ling nyendal bro. Wis sampai munggah meneh. Wis rak popo yuk pasang maneh bro. Wis langsung lemparke maneh bro. Iwake wis ning titik mesti aja lunga sik. Tak kei pakanan meneh, aja lali dipangan. Wak iwak. Yo tak uncali panganan maneh, wak. Panganop. Iwak mangan iwak.
1 2 3 strike kena bolo, mantap. Wader maneh bolo, wis ra apa-apa bolo, poin sing penting bolo. Ini rada lumayan ki ukurane bolo. Ndak iki sing jenengane derbange bolo, wader abang, buntute abang bolo, sirip-siripe. Lanjut pasang maneh bolo, umpane bolo. Wis fokus ning titik terus bolo, wis larek lunga wis ning kene wae. Tur ya mau mangkate wis awan iki, saiki wis mendung pol bolo. Wis peting sampean bolo. Iki wis grimis bolo. Wis kayak dipangan maneh strike bolo, mantap. Oke. Melte wae kecilik bolo. Tak sendal langsung meluncat saka banyu. Katut iki iwak wader. Alhamdulillah bolo. Wis bolo. Iki wis udan iki bolo. Aku tak kemas-kemas ayo bolo. Lanjut besok lagi ya bolo. Sampai jumpa di video selanjutnya bolo. Kita sepilke hasilnya bolo. Mau ono dinei iwak nila barang siji. Aku bentuk lohan karo wader piro mau bolo. Terima kasih bolo-bolo semua ya yang sudah menonton video saya sampai akhir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.